Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rupine wis pada ngantukin ya. Bapak-bapak sing jawab salam kula tak doakaken panjang umure. Ibu-ibu sing boten ngejawab salam kula tak doakaken lakine dua kedemen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal hittan haqqan lil muslimin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa safi'ina wa maulana Muhammadin habibina wa safi'ina wa maulana Muhammadin. Pelit barang urung wong nang kabugang iki ya. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fatamaun. Al-ayah. Wallahu a'lamu bi muradih. Lirajuli sunatin mukarramatun wali nisa'i mukarramatun. Sadaqallahul azim wa balagha rasulillahi habibul karim wa nanu ala dalika minasyahidin wa syakirina walhamdulillahi rabbil. Pak, setiap ayat ngandung doa iku diangkat tangannya ya. Nah, iya. Sadaqallahul azim wa balagha rasulillahi habibul karim wa nanu ala dalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil. Tak doakaken kula bapak-bapak sing ngomongakene amin, tak doakaken manjing swarga. Ibu-ibune lamun sing orang ucapakan amin, tak doakaken cangkeme cukul sesudun ya. Hadiratil kiram, para alimil ulama, para kiai, para ustadz, para hujaj, para tokoh masyarakat, tokoh agama, para qori sing kula boten bangkit sebut satu persatu, tapi insyaallah tidak mengurangi rasa hormat dan ta'zim kula. Apiratul pemerintahan Bapak RT anak RT nek. Bapak RT sing sangat kula hormati, para bapak, para ibu sing sangat kula hormati, pemuda-pemudi sing sangat kula cintai, wabil khusus keluarga besar Bapak Suryani sing sangat kula hormati, sing semudah-mudahan Bapak Soibil Hajah, Bapak Suryani inggih pundiku ajate ditambah-tambah kebarokahanane. Sing anake dijadikakan anak waladun solehah, taat kepada Allah dan Rasulnya, bakti kepada orang tuanya. Allahumma amin ya robbal. Bapak Ibu hadirin si dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, salawat serta salam senantiasa marilah kita curahkan ke junjungan Nabi kita, yakni Nabi kita Habibina wa Safiina wa Maulana Muhammad. Alhamdulillah dengan izin ridha Allah Subhanahu wa taala,
kula sadanten urang sadaya disungi sehat panjang umur sehingga kita bisa berkumpul ning tempat puniki dalam rangka inggih puniku tasakuran walimatul hitan. Cek orang nangka bugang mah anu det hitan. Jare wong Cipete mah sunatan, ya apa ya? Jare wong Cipete mah sunatan. Sing mudah-mudahan kula sadanten kumpul dina ieu tempat, sing mudah-mudahan antuk magfirah saking Allah Subhanahu ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sebab jare Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngomongaken maning takola liat ta'alama ilman ghafira lahu aw qabla ayah tua sampai ke cita-cita bae bu mbeke pak mbeke marangsang ding ati debe mbeke hadiran arep ning hadiran jamaah pengajian pangaosan iku wis dihampura ning Gusti Allah Subhanahu ta'ala. Sebab jare Kanjeng ngomongan man kharaja fi baitihi li talabil ilmi fa wa fi sabilillah hatta yarji'a sajalmina mangkat ti imah keluar ti imah rek pangaosan rek pengajian eta sarua bae eta jalmi anu kitu eta inggih puniku wong sami saos pisabi. Nah, mudah-mudahan kurang sadaya dina ieu tempat ieu sakabe anu hadir dina ieu tempat sing mudah-mudahan inggih puniku antuk inggih puniku ganjaran jihad fisabilillah. Amin ya robbal alamin. Karena jare Kanjeng Nabi ngomongaken mangini ngomongaken mantasaba bi qaumin sapa wong kang nyerupani kelawan kaume make iku sebagianana makonon. Ya, almar'u ma'a man ahaba. Sapa wong dedemenan ning alam dunya iku bakal engko dikumpulaken engko Pak, Bu, iku ning alam akhirat dikumpulaken karo wong kadedemenanane. Lamun bapak ibune demene Pak, lamun bapak ibune demening ulama engkau bakal ningkana dikumpulakan karo ulama. Lamun ibu bapaknya demening Kanjeng Nabi engkau bakal engkau ningkana yaumil kiamah ning alam mahsyar bakal dikumpulakan karo Kanjeng Nabi. Tapi bapak ibune lamun demening artis ya mengidolakaken siapa Ayu Ting Ting, siapa kamaning ka Soimah iku bakal kependak alamat palsu ya. Demen orang ning Kanjeng Nabi, demen orang ning Kanjeng Nabi. Apa buktinya demen ning Kanjeng Nabi? Wah pengawasan apa nih bukti-buktinya demen ning Kanjeng Nabi? Buktinya ning demen ning Kanjeng Nabi inggih punika baca solawat. Karena ngaran solawat iku Pak ana solawat ziyadah ana solawat astagfirullahaladzim. Solawat iku terbagi dua, sing siji ana solawat ziyadah sing rorone ana solawat umdah. Sing ngaran solawat umdah iku bisa dibaca di dalam solat maupun di luar solat. Tapi ngaran solawat ziyadah iku ora bisa dibaca di dalam solat tapi bisa dibaca di luar solat. Contoh Pak, sing bisa dibaca di dalam solat maupun di luar solat, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim bil alamina innaka Hamidum Majid. Iku bisa dibaca di dalam solat maupun di luar solat. Ini singarane solawat ziyadah sing ora bisa dibaca di dalam solat. Kayak solawat naria, kayak solawat badar. Umpamane bapak ibu solat fatahiyat atahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Bapak ibu solawatnya dibaca solawat dari Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salama taman ala sayyidina Muhammadin illadi tanalu
بالعقد وتنفرج بالقرب وتقضى بالحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه بكل لمحة ونفس ونفس بعدد كل معلوم لك. Kira-kira mubadir boten Pak? Mubadir boten? Mubadir Pak ya. Bapak Ibu hadirin sing dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Al-afiyatu ala asarati aujuhin. Kebahagiaan iku ana 10, khamsatun fid dunya wa khamsatun fil akhirat. Kebahagiaan ning dunya ana 5, sing kebahagiaan akhirat ana 5. Mangkane kebahagiaan ana 10 dibagi iku roro, khamsatun fid dunya 5 ning dunya wa khamsatun akhirat, sing 5 ing dalam akhirat. Sing nomor 1 kebahagiaan ning dunya iku apa Pak? Halo. Wadonai. Bagaimana? Kebahagiaan ning dunya sing nomor pertama iku ilmu. Kebahagiaan ning dunya iku sing nomor pertama iku ilmu Bu Pak. Sing pertama iku ilmu Pak. Pang kurang-kurang ikianane wong sing ora dua ilmu iku pang bodoh-bodone, pang rugi-rugine wong sing ora dua ilmu Pak ya. Pang rugi-rugine iku wong sing ora dua ilmu Pak. Allah merintahkan ning kita salat, maka kita kudu apal ilmu salat kudu apal. Allah merintahkan zakat, kudu apal ilmu zakat supaya zakat diterima. Allah merintahkan kita korban, kudu weruh ilmu korbannya. Kita menunaikan ibadah haji, panggilan haji, anugerah dari Allah yang tidak bisa digambarkan oleh kita Pak, yang tidak bisa digambarkan oleh kita. Kira-kira analakan niat haji nih Bapak karibu ki Pak atau boro-boro jeje Arab niat haji pugu duit gara dua aja ya. Atau niat-niatnya Pak, niat-niatnya Pak ya. Lamun Bapak Ibu pengen lunga haji gampang Pak. Setiap entah salat baca surat Waqiah 25 kali. 25 kali. Lamun baca surat Waqiah Pak. Ora lunga haji. Masih mau konon bagenti surat Pak. Surat haji setiap puting eta dibaca Pak 100 kali surat haji. Ya. Lamun surat haji dibaca orang gelam lunga haji bae masih makenden bae ganti surat Pak. Surat tahan, surat tanah di pelatok be dijual ya. Bapak Ibu hadirin sing muliakan Allah Subhanahu wa taala, sing nomor pertama maukan kebahagiaan ning dunya ika ilmu Pak. Makanya Bapak Ibu lamun ngabogaan anak ulah tong asal anak hirup doang Pak ya, ngadueni anak asal aja urip dong. Lamun Bapak Ibu ngadueni anaknya tukang ribut bae tukang gulet, diturutaken manawi dadi petinju. Tapi di sekolah kakan Islam endang ngaranna petinju Islam Pak ya Pak ya.
lamun bapak ibune dua anake kun tukang dakwah tuturakan kuda dakwah baya turutakan. Lamun bapak ibune dua anak tukang yang demenan nonton TV baik turutakan. Menai jadi bengkel engkau di sekolahakan paya di sekolahakan bengkel paya jung naon boga anak 5 budeg daripada boga anak 5 budeg anggur 2 anak 5 serjana soleh anak ilmune loba duitna anggur gitu nyapanya maka wong saiki mah didelang aku ada tetengere wong sing soleh-soleh iku wong botak-botak ya wong saiki akeh tetengere wong botak sing awal lautan sampai daratan ya sing awal lautan sampai daratan dunia kita iki mah semakin maju klemen wong Indonesia wong kula-kula iki nggih punika terpuruk dalam kemiskinan. Karena apa? Karena ning dhuwure akeh berita. Ya, akeh berita. Bapak Ibu hadirin sing dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan pamuda-pamudi kita sing duwe cita-cita sing dikuataken ilmune. Sing dikuataken Islame, sing dikuatakan agamane, sing dikuatakan agama, sing dikuatakan ilmu teknologine. Pak, Bu, kula ayuntaken ge. Pak, anggur boga anak hiji bandel ta, anggur boga anak hiji soleh tapi pikarunyangeun. Halo. Pak, Bu, anggur boga anak hiji nya anggur boga anak hiji tambleg anggur boga anak soleh pikarunyan milih 2 ta Pak anggur boga anak ya soleh loba duitna pinter eta kade Pak Karti Pak Bapak Ibu hadirin sing muliakan Allah Subhanahu wa taala lamun kita ne pengen ngadueni anak sing waladun solehah anak sing solehah kudu nggih punika nuruti peraturan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah lam ibtida mujal qad nampen fil madi qad arana qabli tahqiq fi rasulillahi uswatun hasanah ikun arana mubtada muakhir au khabaru bidafin au fijar nawikan ismin au istasqar hasanatun iku kalimah mutaradif hasanatun cek mantek nama wa nisbatul fadil ma'ani khamsatun bila naqsani tawadun tawasukun ta'alufun kada istirakun aksunun tahadupun bukan itu nama apanya. Bapak hadirin sini muliakan Allah Subhanahu wa taala lamun pengen ngadueni anak sing soleh soleha kudu nuruti pelaturan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik di pribadi kita baik di pribadi bapak anak-anak muslimin muslimat ini apa bi rasulillah bi ibadillah ing dalam ibadah Pak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika arep ibadah Pak laporan ni Siti Aisyah iku rabine Rasulullah pertama na Siti Aisyah iku rabine Siti Khadijah terus Siti Aisyah iku anaknya Abu Bakar Siddiq iku sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar Siddiq iku ngaduani khulafar rasyidin mangkane Pak mangkane mangkane Kanjeng Nabi mah ketika Arab nyeluk rabi kun enak duduk kayak kita nyeluk rabi ku ya si kehet si ireng si item ya si bogay ya si pendek ya hari Rasulullah nyeluk rabi ku ya Umairah wahai sing dua wahai singa dua ini
kemerahan iku Rasulullah. Idinakan kula ayun salat Rasulullah pak diidini salat tinggi Siti Aisyah. Pertama tangi Siti Aisyah Rasulullah masih salat. Pertamanya ada keroro tangi kerong balen Siti Aisyah Rasulullah masih salat. Tangi kaping telu Rasulullah masih salat. Apa jari Siti Aisyah? Wahai Rasulullah, kau pasti masuk surga. Kenapa engkau terlalu banyak ibadah? Apa jawab Rasul? Anna abdan sakuran, sesungguhnya hambaku apakah pandai orang bersyukur. Pak Rasulullah mah wih dijamin mancing surga. Ari kula Pak, ari kula jaminan apa mancing surga? Salat sisa waktu. Ya Pak, salat entos nonton TV, nonton sinetron, ya. Suami takut istri. Ya Pak. Ya, salat siksa waktu salat entas nonton main bola. Ya, tapi Rasulullah benar-benar cita-citanya demi mancing surga. Pak, pengen bahagia nih dunia apa pengen bahagia nih dunia akhiratnya mancing neraka? Halo, hei, laka uang kan ya, Pak. Pengen bahagia nih dunia apa nih akhiratnya mancing neraka? Bahagia nih akhirat daripada kita mancing apa bahagia nih dunia akhirat mancing neraka. Umur kita kian wis lanjut pira 25 tahun. Maka Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam ngomongakan umatku hanya umurnya 60 tahun. Dicukut masa birai 15 tahun tinggal pira? Tinggal 45. Dicukut masa hura-hura 20 tahun tinggal selawe. 25 tahun dikali dina sabaraha dinana? Seberapa? Halo, seberapa 25 kali sehari? 25 seberapa hari ya ta? Seberapa? 4 kurang sabulan ya. 25 itu lamun dikalikan hari 9.125 hari 125 hari digawa abok. Ngerti abok? Pinter wong kene iki. Maaf dudu wong kene wong kana. 125 seri 125 digawa maksiat. 125 digawa korupsi. Dibandingkan dunia sing laka ujungnya laka tungtunge laka akhirnya dunya madra'atul akhirat. Dunia ikut tanaman akhirat. Bapak Ibu hadirin sing muliakan Allah Subhanahu wa taala, lamun Bapak Ibu pengen bahagia ning dunia ning akhirat teh bahagia waktu salat, waktu ngaji, hadir ngaji, waktu baca Al-Qur'an, Al-Qur'an laki bagus, rabi soleha atau boro-boro jema ngaji. Bagus laki aing mah es bae. Ya Pak ya. Los temen tukang turu. Sing penting mah loba duitna, bisa usaha. Ya. Pak. Kita tak doakan iki bapak ibu-ibu iki tak doakan iku nggih punika calon surgane Allah Subhanahu. Makanya Ibu
Bu tetengere wong mancing suarga iku ana papat papat sing nomor siji apa imro'atun khafifatun wong wadon sing tukang ngejaga aurat ngajaga kehormatanane iku bu iku wadon ahli surga iki mah kadang-kadang masya Allah anak tukang pedagang tempe lewat tempe ibu memang tempe ya ibu orang gak apa-apa cuma gak utang doang ya dari ibu kan bang sabarayu tempe 5.000 tukang tempe duduk ngedelang duit tinggal delang utang ibu Allahu Akbar iku sing nomor orone imro'atun ta'atun lillahi wali rasuli wali jaujiyah wadon nurut perintah wadon nurut ning perintah Allah karo perintah Rasule karo perintah lakine si nomor papate imro'atun waludat wadon sing setiap bulan ngetokaken anak iku calon ahli surga wadon sing setiap bulan ngetokaken bergudul bae ya atau aja bisa gawe anaknya doang kudu bisa nah pakai kewajiban nah pakai doair batin terutama nih tanamakan iman Islam terutama ditanamakan pak sebab ngadua ini anak waladun soleh iku pak cengcelengan dopisi tobang akhirat ipitansi pangrugi-rugi nek bapak ibu orang ngadua ini anak waladun pangrugi-rugi nek bapak ibu orang ngadua ini anak waladun soleha siapa terus teki pak wis jam pira iki nek wis jam rolas kurang 3 jam Bapak Ibu hadirin sing dimuliakan Allah Subhanahu wa taala maka mau sing diomongaken karena apa ngadeni anak wong soleh wal soleha pangrugi-rugi nek wong sing orang ngadeni anak waladun soleha mangkane kita ngislamaken anak sing mau diomongaken kan dihitan maka Nabi Ibrahim dihitanekun umur 80 tahun Pak Bu Nabi Ibrahim dihitana umur 80 tahun disunate karo apa Nabi Ibrahim karo kampak karena zaman bengen mah durung ana golok durung ana lading jadi karo kampak bae tak ya karo kampak dihitane Nabi Ibrahim ari Nabi kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam anda sing ngomongaken ketika brojol iku wis dihitan saha anu ngahitan Rasulullah malaikat Jibril alaihi salam anda maning sing ngomongaken mah Nabi Muhammad dihitane umur 7 tahun bapak mangka sunah hukume ya rek ngahitan anak rek nyunatan anak eta umur 7 umur 7 pohe dibalik pak tahun baik sunah ngaitan anak umur 7 dina paya umur 7 dina lamun anak dihitane wis birai berarti orang ngesakan ning sasuci lil wasail hukmul maqasid amrun lil wasail hukmul maqasid perintah kelakuan sing guna ngacahaken salat makanya kudu disunat kudu dihitan kenapa karena nih helm iku ngagawa ke kotor pak ngagawa ke kotor paremen lamun wis wirai wis balik durung disunat bae sing penting digusal ngerti untuk digusal ngerti dikumbah atau engkonde disikate ika sing sikat nggo kawat sampai locot disikat sampai locot kulane ayun tataken ki Pak Bu kira-kira wong wadon niku sunate apa sunah apa wajib wong wadon disunate wajib teu sunah
Astagfirullahaladzim. Wong wadon disunateh ku wajib sunah. Li rajulin sunatun mukarramatun wali nisa'i mukarramatun. Wong lanang sunahe disunate umur 7 dina. Umur 7 dina. Ari wong wadon sih. Ari wong wadon mah digusal dikumbah atau dicokel. Dicokel. Paya lamun arep digusal dikumbah kudu sing ahli profesional. Paya kira-kira kiduarakan aja iki Pak. Wong wadon ki sunate. Diwarakan aja. Arakan Paya. Lamun wong wadon disunate ku angkup waru ya. Angkup waru terang penyangkup warunya. Angkup waru. Engko ari wong wadon mah lamun disunate angkup waruna iku aja jero-jero. Aja jero-jero semit bae. Ya, semit bae. Lamun jero-jero ya, lamun jero-jero iku wong wadon disunate iku ngilangaken hak hajaji wanita Pak. Lamun wong wadon disunate jero-jero. Makanya wong wadon malah mun durung disunat iku pesawatnya luar biasa. Pak, lamun bapak dua rabi Pak ya, dua rabi setiap pengiku pengen bawa gemraran-raran. Iku berarti iku wong wadon durung disunat Pak. Iku wong wadon durung disunat Pak ya, durung disunat. Makanya ngaran hitan iku Pak, sing ngaranakeun hitan iku supaya apa? Supaya ngejaga anak waladun solehah di hitan iku, termasuk ngedidik nih ajaran agama. Dokon pondok pesantren Pak ya, didokon ning majelis tahlim, didokon diserahkan ning ustad. Bapak ajaran deren, bapak ngekon anak, merintah anak dikon ngaji Pak ya, dikon ngaji ajaran terus diperintahkan ngaji lagi mah kadang-kadang Masya Allah iki mah wong kana Pak wong Cipete lamulan girilan sekolah seberapa bayar nak 50 juta kepluk dibayar Pak ya. Lagi girilan ning ustad Masya Allah diantar karo rokok sebungkus doang. Kadang-kadang orang doa pede lah wajar kiaina kuru ya Pak ya, anak dididik kudu kon pinter, didokon pondok pesantren, dikon ngaji. Bapak aja bosan merintah anak dikon ngaji. Bapak hadirin sini muliakan Allah Subhanahu wa taala. Yuk kita dikir dipiting Allah kena Al-Qur'an ngomongaken wadakarullaha dzikron kasiron. Subhanallah. Barang Pak. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil adim. Hadirin Bapak Ibu sing dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sing mau sing nomor pertama kebahagiaan ning dunia iku ilmu, sing nomor kalihe kebahagiaan ning dunia iku Pak syukur ingda nikmat, menyukuri nikmat iku kebahagiaan ning dunya. Kulane ayun takening Bapak Ibu kin kira-kira disunatkun ateger ta ora? Pak, kira-kira disunatiku teger ta ora? Lara apa ya? Lara apa ya? Makanya Pak, lamun wong tuane wis melaksanakan kewajiban sing dibebani anak, lamun wong tuane wis ngelakoni sing dibebanakan kewajiban anak, iku berarti bapak iku wis termasuk asyukru ingdane nikmat ya Pak ya. Termasuk iki Bapak Suryani iki ngaitanakan anak nyunan atan iki asyukur ingdani
nikmatiku paake nikmatiku sehat nikmat sing Allah Pak rabi nikmat sing Allah rezeki nikmat sing Allah laki nikmat sing Allah gering nikmat sing Allah Allah maka Al-Quran ngomongakan la in syakartum la ajidanakum wa in kafartum illa azabi la syadid kendor la in syakartum la ajidanakum andaikan jika lamun menyukuri nikmat Allah la ajidanakum bakal ditambah-tambah nikmat tapi wong nangka bogang wong Cipete mah ake golongan mutarofin weruara golongan mutarofin Pak weruara golongan mutarofin ari wong sing golongan mutarofin iku lamun usahane maju ake usahane maju duite Pak duite gona melacur duite gona melacur duitnya gona abok ngerti abok Pak ya duitnya gona jabatan tinggi jabatanane gona korupsi Pak ya Pak asyukru indah nikmat syukur ketika nikmatiku ake ora Pak nikmatiku kata boten kata Pak jere wong kene maloba nikmatiku wa in ta'udu ni'matullah la tahsuha andaikan menghitung nikmat tidak akan terhitung nikmat Allah nikmat pokok nikmat Islam nikmat iman kayak Abu Lahab Abu Thalib Abu Jahal Abu sing liyane Pak ya iku Pak ore digaeni hidayah sing Allah ore digaeni nikmat iman karo Islam sing padahal mah Abu Lahab iku Pak masih pamane Kanjeng Nabi Abu Thalib masih pamane Kanjeng Nabi Abu Lahab masih pamane Kanjeng Nabi Abu Thalib masih pamane Kanjeng Nabi Abu Jahal masih mamange Kanjeng Nabi tapi dikon iman ning Kanjeng Nabi ora iman Pak tapi alhamdulillah wong nang kabugang mah alhamdulillah sampai tahun 1442 iki digaeni nikmat iman karo nikmat Islam makanya nikmat iman karo nikmat Islam iki Pak kudu dijaga bener-bener Pak kudu dijaga bener-bener Pak kamakane nikmatiku Pak telung golongan terbagine pikul lewaktin jadatil amal pikul lewaktin jadatil amal maka kita ikut setiap waktu ikut kudu gelem sodakoh Pak lamun harta kaya bapak ibu pengen ora ilang harta kayane maka kudu gelem dicangcang Pak dicangcange karo apa karo zakat lamun bapak ibu harta kayane semakin menambah pengen makin semakin nambah makanya digemuk Pak digemuknya karo apa karo sodako dicangcang karo zakat digemuk karo sodako dicangcang karo zakat digemuk karo sodak boro-boro jarab sodako ya apa ya boro-boro Arab sodako pugudit gitu boga Pak lah bu senyum bening laki ibadah senyum ibu nih laki ibadah lah iki mah kadang-kadang wong lanang ya lamun karo rabi mah asem ya tapi karo wong liandang lian karo wong lain mah hahaha ya ya ngekek ya termasuk bapak ibu ngebuang ribae sing anak ning dadalan iku termasuk ibadah Pak kenapa Allah wis ngadiakakan kebagusan guna umat Kanjeng Nabi sing laka batase Pak sing laka batase wa jannati khufat bimakari wa anana khufat biladati wa sahwat Pak ari jalan ning surga mah waduh lemes dikon ngaji
lemes, ulap, mubang. Jalanin surga beda, tapi jalanin neraka bila ada tisahwat dia dicampurin aneh karo keenakan Pak ya. Tapi ini jalan surga lemes kon ngaji lemes ulap mubang giliran sodako berasan 5.000 perasaan gede nyawer biduan entek 500 rasanya cilik duduang nangka bugang ya makanya Pak makanya Bapak lamun arop sodakoh nih masjid ya aja cilik-cilik aja 5.000 500.000 supaya apa menjaga kiparat dosa kita ning jalan ning surga mah Pak jalan ning surga mah ulap lemes jalan ning neraka mah inggih puniku dibikarihi ya dibarengakeun pengen karo kaenakan contoh Pak contoh ya kita lagi apa lamun kumpul-kumpul ning diskotik Pak mancing diskotik bau 1.000 ku dibayar Pak mancing diskotik karcis sebas 1.000 dibayar aku ada Bapak inumanane iku 1.000 iku dibayar Pak setiap malam minggu diskotik nih dan diram rame coba lamun pengajian ki pake lamun pengajian ki sampai di karcis rame iku agama masyhur Pak agama masyhur Pak lagi mau boro-boro kadang dihitung sing ujung sampai ujung ana 5.000 kin terus sing nomor orone pikuli waktin ilmi setiap waktu kita kudu astagfirullahaladzim pikuli waktin jadatan ilmi setiap waktu kita kudu ditambah ilmu Pak nonton TV atau aja si hiburan ane bae sing ditonton Pak ya aja hiburan ane bae sing ditonton ceramah agamane Pak ya nonton radio nyata radio aja radione bae aja hiburan ane bae sing disetel apa nih siar agama supaya apa supaya nih kita ditanamakan Pak ditanamakan nikmat jasmani karo nikmat rohani lagi nama kadang-kadang wong nang kabugang malah menikmat jasmani bebulam kekurangan luar biasa gegelatin ya Pak ya nah, tapi nih nikmat rohani kekurangan bewarelok di openi ya ika mau kan apa wong kan sing padahal mah Pak sing padahal mah nikmat rohaniku bisa ngagawa kebahagiaan kita Pak nikmat rohaniku bisa ngagawa nih kebahagiaan kita contoh umpamane bapak ibu umpamane dua penyakit kambuh sendebet tang digawaning dokter jare dokter penyakit apa sendebetang sendebetang jare dokternya diomong makanan mangan pedes ya sira iya bedegong sira tapi ibu gemuyu iku paning dokter gemuyu bareng wis rengse pira Pak dokter 100.000 dibayar 100.000 plak Bapak dibayar 100.000 barang balik ning omah ditakon ning laki apa penyakitnya wis sendebetang ja. Nah, terus dokternya jeung areni bedegong jakuna. Iku kalangekek Pak. Kalangek lah iki mah giliran bapak-bapak ya tekaning ustad jare bapak-bapak ustad lakula iki masyaallah sing bengen sampai tua iki uripe susah be. Ya, uripe susah bae. Apa jare ustad jare ustad bedegong sira. Kira-kira bapak marah ora? Marah pasti mata melotot tulak tangkeng komo-komo ning ustad arep ngagei duit ustad dimarahi petawak doang Pak halo nikmat Pak nikmat iku ana nikmat dohiriyah ana nikmat batiniah mangka nikmat dohiri mangka nikmat batiniah bisa mempengaruhi nikmat dohiriyah contoh Pak umpamanya bapak ngalamun setahun be kira-kira iku Pak penyakit iku Pak penyakit bisul Pak ya
penyakit segala-gala paru sama aduh Pak akeh iku penyakit iku Pak umur iku mau nyampe 10 tahun Pak ya Pak terus Pak terus sing nomor telune bimuhasabati solihin kudu gelem bebaturanane karo wong soleh bebaturanane kudu gelem karo wong sol jare ibu kan malah untung kita mah anak apa laki kula mah jangan ngarannya si soleh dudu aran soleh kelakuan aneh soleh Pak asukru indal nikmat Pak syukur ketika nikmat sing nomor telu asabru inda sadaid sabar ketika kita diuji kita dicoba maka kita kudu sabar Pak lamun kita digai bilai Pak dinikmati disyukuri dua bilai ikut menjadikan nikmat Pak menjadikan nikmat contoh Nabi Ayub sejarahnya Nabi Ayub Pak Nabi Ayub luar biasa geringnya Pak badannya buduk dicampur belatu Pak ya geringnya 8 tahun Nabi Ayub iku Nabi Ayub rabine takon ning Nabi Ayub Ayub enjak Ayub ku sebagai nabi sebagai Rasulullah ngedoa sih ngejaluk ning Allah supaya waras apa jawab Nabi Ayub ning rabine ngomongnya maketen Pak ngomongnya jare Nabi Ayub rak iki wawara ning rabine umur kita ki wis pirang tahun wis 80 tahun kira-kira waras karo geringku ake waras apa ake gering ake waras apa ake gering apa jarena jawab Nabi Ayub lah ake waras maka jare Nabi Ayub kita meisin ngajaluk ning Allah ku arep njuk waras iku sampai semono Pak tapi kita kadang-kadang ya Pak ya kita mah kadang-kadang Masya Allah Pak ya mbeke pilek bae Masya Allah Pak ya ning ngaji ulap salat ulap hadir pengajian ulap Pak mbeke digawe pilek bae gawe sing bener mah asadul bala al maut ya Pak ujian sing paling besar Pak ujian sing paling besar iku nggih puniku mati Pak ning keluargane cobaanane Pak mati iku Pak mati iku duduk perkara dulu habis perkara mati iku bakal dipertanggungjawabkan amal kita amal ibadah kita di hadapan Allah lamun amal kita ne bagus iku bakal selamat lamun amal kita ne goreng Pak iku bakal cilaka man rabbuka wa man nabiyuka wa ma imamuka wa ma kiblatuka lamun amal kita ne bagus iku bakal selamat nunkin naumal urus maka lamun amal kita ne jore iku bakal cilak percaya ora lamun orang percaya ulis bapak dipit mati nunkin naumal maut maut Pak di kuburan iku duduk tempat awale akhirat di kuburan iku duduk tempat akhir di kuburan iku tempat awale akhirat Pak di kuburan iku tempat awale akhirat engkau ning yaumil kiamah Pak iki engkau ning alam mahsyar bakal dikumpulakan sing benjak nah apa umat Nabi Adam sampai umat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dikumpulakan siji makanya Siti Aisyah makanya Siti Fatimah takon ning Rasulullah wahai Rasulullah apakah engkau ketika dikumpulakan makononku pada engkau kelambi orang engkau pakaian ora apa jawab Rasul ora jare Siti Fatimah langkone isi ning kana kadang aurate boro-boro arep memperhatikaken aurat wong lain pugu aurat kita gak acak-acakan Pak aurat kita gak acak-acakan maka nih kita bugiah bagia muktahrisidin ya engkau Pak iki bakal iku keringet jare wong kene makesang iku bakal keringet iku sekiong anak keringet iku sadedengkul
engko anak keringat iku sing sampai udel, anak keringat sing sampai gulu, anak ngelelep ning keringat iku ngojai-ngojai rombongan ngajaluk tulung Pak, ngajaluk tulung teka ning Nabi Adam Pak, ngajaluk tulung. Apa jare jawab Nabi Adam? Nabi Adam orang bisa nulungi Pak. Teka maning ning Nabi Ibrahim menjuk tulung ning Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim orang bisa nulungi. Teka maning ning Nabi Nuh. Nabi Nuh orang bisa nulungi. Teka maning ning Nabi Isa. Nabi Isa orang bisa nulungi. Teka ning Nabi Musa. Nabi Musa orang bisa nulungi. Teka ning Nabi Muhammad iku bisa nulungi disepati sing ning Nabi Muhammad, tapi gapa sing warisatul sunah sing gelem nglakokaken sunah Rasulullah iku sing bakal ditulungi. Maka bapak ibu maka kudu rajin-rajin lah kita baca solawat ya, kudu rajin-rajin baca solawat ya. Elok baca solawat ya. Hah? Ya ragam-ragam. Ya Nabi salam, ya Rasul, ya Habib, Tullah alaika Allah ya Nabi, ya Rasul, ya Habib salam, salawatullah alaika Allah ya Nabi, salam alaika, salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ibu, makanya bu, lamun kita lagi ngomba baca solawat, lamun lagi masak baca lagi nyapu baca solawat, lamun ngegosok kelambi baca solawat iku pahalane double. Baca solawat sing mau diomongaken dikir kapa sing mau diomongaken dikir paya kita meninjak sing kebahagiaan paya kena waktu nus bengi bapak niku rupinus pada ngantuk paya sing nomor inggih puniku sing nomor papate kebahagiaan ning dunya iku inggih puniku pil ibadah nyao terang karena sholat tapi orang elok beruni sholat tapi orang elok sholat beruh zakat iku tapi orang elok beruh puasa tapi orang elok puasa duduk kene beruh mabokun haram alias abok iku haram tapi dilakoni. Weruh judi kun haram tapi dilakon. Maka wong sing makonan iku bapak ibu wong sing ora menyukuri nikmat ibadah, sing ora bisa menyukuri nikmat ibadah Pak. Maka lamun kita wis salat aja sampai kita ditinggalaken sholat, lamun kita nek wis tahajud rajin maka tahajud aja sampai ditinggalakan Pak. Lamun kita nek wis rajin puasa sunahe maka kita kudu dilakoni sunnah iku nikmat sing Allah. Insyaallah hidayah kita akan pasti hasil Pak, pasti hasil mau di sing diomongaken ika Bapak Ibu bahwa mau sing diomongaken ika bimusabati musahabati solihina kudu babaturan iku karo wong soleh ya ustad ya kiai ulama apa ya ulama abu ya pokoknya sing soleh pokoknya sing soleh babaturan ini insyaallah Pak. Insyaallah sing terakhir Pak
sing terakhir kebahagiaan di dunia iku nggih puniku rezekina sing halal aja sing haram Pak, rezekina sing halal. Bangun rumah tangga pengen bahagia, maka rezekina kudu sing hal. Gona apa haram semit anggur halal akeh Pak, daripada haram semit anggur halal akeh. Mau sing diomongaken nikah Bapak Ibu, lamun pengen haji Pak Ibu Bapak Ibu, lamun pengen haji Pak ya, lamun kersane Allah kudu lunga haji mah lunga haji Pak ya. Si mudah-mudahan tak doakan doang nang kabugang iki kabeh lunga haji Pak ya. Tapi gak idang tanpa sautun inta palal masrut tiga Pak. Tapi hanya ngomongnya doang mah pengen haji orang daftar mau lunga Pak ya, mau lunga Pak ya. Anak iki dongenganane Bapak Ibu ya, uang singga apa ada uang babu Pak ya, babu cuma gaji ikun semit iku sampai lunga haji digawe ni majikakan ada 50 juta iku sampai dikon lunga haji iku rezeki sing halal Bapak Ibu hadirin sing dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Yuk kita ngedoa sing mudah-mudahan anak sing ayun dihitan iki sing menjadikan anak waladun soleh, taat kepada Allah dan Rasulnya, berbakti kedua orang tuanya, khususnya umumnya ning anak-anak kita bi barakati umul kitab al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin para bapak ibu sing dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kulane sederenge ditutup salam Pak ya. Bila wenten kata-kata kula sing kurang enak dirongokaken, arane wong ngomong Pak ya, kula enda maaf sereng di apunten. Wallahu muwaffiq bitorikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.